Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ajma'in. Wonten ngarsanipun kini sesepuh ugi ingkang pun sepuhaken wonten ing masjid menika panjenenganipun Bapak Ibu ugi ketua takmir Masjid At-Taqarrub Surabaya ingkang tansah kita hormati. Jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah rahimakumullah. Sesarengan sumangga kula panjenengan sedaya boten kesupen tansah ngujukaken rasa syukur ugi tasyakur wonten ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Sehingga kanthi nikmatipun Allah kula panjenengan sedaya dumugi dalu menika tasih dipun paringi kegiatan dipun izinaken nindakaken sedaya dawuh-dawuhipun. Alhamdulillah. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng sedaya keluarganipun, sedaya sahabatipun, sedaya umat lan penderekipun sumrambahipun dumateng kula panjenengan sedaya ingkang tansah midhereki menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun lan nebi menapa ingkang dados awisanipun, sehingga insyaallah sak mangkenipun kula panjenengan sedaya pinaringan syafaatipun Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kita hormati, ingkang insyaallah dipun rahmati Allah. Nyun ngapunten kula didongake muga-muga kula mboten langkung 15 menit. Panitia ndawuhi tidak boleh lebih dari 15 menit. Iki pun 5 menit kita kantun 10 menit kas. Syukur mboten wonten. Adik-adik panitia ndawuhi kula supados kula ngaturaken lan matur babagan menepati janji. Nah niki abot kula mantrolan barang karena materi ini harus menepati janji. Bismillah rawuh wonten ing majelis menika. Nek ra teko rak yo iki materine menepati janji ustate ra teko. Nah, pinter dadine iki panitia niki Mas Kiki. Nggih, ning mboten mergo panitia sareng-sareng mugi-mugi limardo tilah. Sareng-sareng monggo pados ridhanipun Allah. Allah ngendika wonten ing surah Al-Mu'minun waladzina hum 'anil alladzina qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un waladzina hum 'anil laghwi mu'ridun waladzina hum li furujihim hafizun ulaika waladzina hum 'ala sholawatihim hafizun waladzina hum li amanatihim. Lah niki sing didhawuhke panitia niki waladzina hum li amanatihim wa ahdihim raun, yaiku wong-wong kang waladzina hum li amanatihim ana ing amanate kang den didhawuhke. Kula pikantuk amanat saking panitia bulan Ramadan waladzina hum li amanatihim wa ahdihim raun lan netepi janji kang den tetepake. Nah niki mongko niki bagian dari Allah ngendika qad aflahal mu'minun, bejo kemayangan bejo temen wong-wong kang mukmin. Dados kula keroyo-royo mantrolan udan-udan ngrumangsani qad aflahal mu'minun, bejo kemayangan wong kang mukmin. Saweneh tandane niki wau alladzina hum li amanatihim wa ahdihim raun, yaiku wong-wong kang
netepi janji lan saged nyekeli amanahipun. Lan iki mongko sing jenenge wong mukmin kang bejo kemayangan nek wonten ing ayat niki mengke mboten namung nepeti janji ana alladzina fi sholatihim khasyi'un, wong kang salate khusyuk, wong kang iso njaga salate, wong kang iso njaga verjine, wong kang sing iso njaga imane lan sanes-sanesipun. Nah niki kula namung mendhet setunggal ayat niki soalé nyendikane dawuh panitia tur ndak ngluwihi 15 menit. Lah saking ayat menika sumangga ngemutaken dumateng awak kula piyambak lan jamaah sedaya. Bilih wong kang netepi janji insyaallah tiyang sing bakal etuk keberuntungan. Miturut ayat menika digenepi karo ciri-ciri sanesipun. Lah berarti nek diwalik wong sing ora netepi janji waliane beruntung apa Pak? Waliane tidak beruntung berarti apa? Rugi utawi cilaka. Cilaka ning donya, cilaka ning akhirat. Pun jenengan sing do dagang, sing do bisnis, sing do napa kemawon jajar nek lakune iki tansah ra tau nepati janji. Kinten pripun Bu? Napa jenengan niku nek kira-kira diprank nek bangsane bahasane pelarian iki diprank nggih. Diprank iki disulayani janjine. Wis janji arep teko saiki ning ra sida teko ning selae diprank nek lari-larine menika. Jenengan iki nek diprank kira-kira pripun? Wis kangsenan misale arep dedagangan apa arep kerjasama bisnis kok dilalah sing ngangseni mboten rawuh. Ah kita ngeten niku terus pripun Bu kira-kira jenengan? Mangkel. Terus kira-kira ndongake apik apa ndongake elek? Kadang-kadang ya wis kepeksa ndongake elek. Nah, berarti wong sing ora nepati janji niku wong sing nyedak-nyedak karo barang kang rugi. Nek diterus-teruske kaya ayat iki ya rugi ingkang sejati nggih, rugi akhirat. Termasuk alam kubur samangke. Nah niki monggo setunggal ayat niki sareng-sareng monggo langkung-langkung wonten ing wulan Syam menika. Kita napa nggih lampahipun syukur-syukur ing urusan kalian janji gitu. Janji kok ndak nek napa nek sripah nika padha siap nika nek dipamiti karo hakul adami janji-janji sing dereng dipun tepati monggo kowe ale pamit kene ale pamit ke Pak Lurah napa Mbah Kaum sok pamit kene kok. Lah awake dhewe aja nganti kondisi dipamit kene kok nika isih duweki janji sing dereng dipenuhi. Mongko jenengan wis mujur ngalor. Lah niki monggo ngati-ati kalian janji-janji menika. Langkung-langkung janji dumateng Gusti Allah. Mekaten kathah kirang khilaf nyuwun ageng pangapunten kita akhiri. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.